Lajine cokek oslo-oslo. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo kali Pak Maman. Juragane mi Mas Tito. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang gedhe. Kurang opo aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Mbak Aisy, Mbak Ira-Ira, Mbak Wanti, Bu Sriati yang punya Ciledug, Kemangi Bekasi.
jroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa Matur sembah nuwun. Aku kudu sambat karo sapa. Ayo masih pasuwun lan wengi. Mugi-mugi Gusti Yo Dek Bece. Monggo Pak Bu. Beksan kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari moro tresno Sukawati.
Sining kuyung alkalin auge sekondang. Dipun garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bogel cakil seragen. Bal-balan kalau kacu. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane Bangun dan bocah ayu aja mampijar nasu yen dituturi supaya selamat rahayu aku dan bocah manis aja mampijar nangis dadi bocah basis yen umine kok sing kalis aduh aduh sayang kaya lamu-lamu kaya yen wis ketemu siji loro telu sawirane ayo matu Mas Pondre takut gange bocah manis aja mung pijer nangis kadya bocah sing wasis kabeh sengkala ben kalis takut gange tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut gange tak sayangi besok pinter tendangane tembang kok tangane tekan ngendi kaya ngono gawe kok apa to ini iki aduh sayang intan tali kula apa saja ninggalan monggo juragane mi Mas Beto takut gange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu kothok-kothok lakunine tekek srapak garing arane gablek Panji Sardi arane tekek wong wedok telan bengi arane awan-awan menyang karetan nyileh ondo ning omah mburi rapi prawan prawan koretan milih rondo rasa ngajari terus jane yogane marang Tresno iki piye aku rung bales kok kudu sak upah meneh Mas. lha yo Tapi
Sragen bergoyang Moro Tresno jos Makaryo Sinarengan Gioson Kondang Alkalim ugi dipergarakan langsung lumantar terah foto video syuting dan juga tentunya Bugel Cakil Sragen. Diparani kaya oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni kaya oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajakan tono tuwa wong yen pinuju ling singan anane sajakan sujono warna-warna pandang wani nadyan durung katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene bae. Pokoknya Bugel Maniamburi kompak jane elok tenan kok wis bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur Tan kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju ring singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan turun katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggihan
tambah tresnane matur sembah nuwun. Monggo Mas Mardi, Mas Wakil, monggo. Titip terus Ya, Mas. ya, yo, ya, ya, yen nyawang manis esemu kaya bisa nyenengke atiku reno yen kelingan solah lan goyongmu yo ya ya yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Surien. Cair langsung. Memuji kemerang urip dan terang salah. ya ya yo ya ya yo ya ya yo yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluke atiku reno wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan goyongmu tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane Dua kali HE Mbak Eva. Matur Iki sembah nuwun. Mas Herman kangen ati bablaske kangen ati Oke. monggo Mas Wakil yo Pak sing mboten kaya HE. mau
boten kata lumpen medeni Joko Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul streamingnya bersama dengan cerah foto, kami ucapkan selamat malam. Rasa kangen ra bisa mari namung sira kang bisa nambani. Kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas. Kak, partu wis entek. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar Tentram. Nggih. Ayo, malik barang, Cok. Aja sebelang bagus, tresno kira bakal Gendong kemana-mana. orang asuhe aku bali bisa sumandi ono Tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Sugito kampungmu. Monggo Mas. Cabutan Mas.
Bogel. Sing diwantu mangantuk. Joget karo budrek. Joget karo budrek sik. Mbah Bogel tuwek ndek. Mbah Bogel tuwek elek urip. Oh ya. Monggo Mas Bodrek. Mung calaran perpisahan dipaksa. Oma-oma wong tuane. Wis aku ra bisa ilang marga. Kelingan ireng manis. Matur sembah. Hey, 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 hey. Bel do ngantuk. Kelingan lelakonku zamane nalikat ning pamulangan aku duwe kanca putri grabyan ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manise nanging suwon ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis sumpah tresno banget lahir Mbah Bogel tuwek elek. Mas tambah sithik Mas. Batung rampung. Sarampung isih. Ya, masuk Iki Mas. Bodrek iki direwangi jiwa raga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan dipaksa. Oma-oma wong tuane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manise. Monggo. Matur Tresna sembah Warenggono. nuwun, Pak Irfan. Mas Bodrek nambah melih. Ayo, Yudhawara. Anggara Sundalu Bu Win, Pak Deman, Pak apa? Mbak Eli lagunya apa? Yuk, yuk, yuk. Spesial kantor Om Sia Semar Mulyo. Masih. Sapa wong sing Sabar
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati tumben-tumbenan biasanya live streaming awak dhewe nonton ya ora lho Mas. Nonton kono kae. Hari ini spesial. Tumben nek angin apa Mas Dendang? Tresno iki ora mendang. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke. Senadyan aku wong ora tak pernah yo Mas Kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati minel ya Om Jenda, mau kan petang yuto. Lagi kok kan satu secara komplit ya Mas? Kok agak sak yuto? Tresno iki ora mandang, saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambandengke senadyan aku wong ora duwe yo Dede Izan Pak Widyo Laras Pak D Eko monggo Mbak Eli monggo lho sapa sing ora kedanan mripate matur suwun Mbak Eli blalak-blalak ngawe-ngawe
asem lan guyumu. Beserta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati geni pabriye karepe luluh atine. Aku ora berarti mung sliramu priya. Mas Jenda hoy. Ayo Pak D. Ayo. Sliramu dadi rembulan. Mesti wae. Mesti wae aku sing dadi kembange. Pak kembang melati kang endah ati Ayo Dul. Saumpama sliramu dadi rembulan, mesti wae pun kakak dilintangi ing angkasa wong loro do keguyonan tetembangan andum tali ning katresnan. Ora suwe mesti omi enggal bali nganti mati janjiku ra bakal lali. Aduh wong ayu sigaraning rasa jati ora liya omi si jantung hati.
saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae aku sing dadi lintange ing angkasa wong loro do geguyonan tetambangan andum taline katresnan Omi enggal bali nganti mati janjiku ora bakal lali duh wong ayu sigaran ning rasa jati ora liya seliramu sidantung hati teling singan yo. Cengkok baru. Bareng sambut pepanggihan nyatane jur lulung atine nganti makan perpisahan nyatane padha opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip
siap. Bablas manis juragane. Bablas terus pokoknya. Bareng iki mengke segekse wonten tembang kangen, mendem kangen. Pasti juragan apa? Juragan bakso, juragan ayam, juragan apa? Juragan sayur. Sayur. Pokoknya juragan sak jos-jose. Lilo ati kudu lilo. Lilo kowe digawa wong liya. Senadyan uripmu wis mulya. Mbok yo eling atiku keseso. Ayo yo. Mas Warsito Sebangun ngantor pinjam. Sajake nyoto kabeh welingku rino lan wengine aja nganti kembung. Aja pendesak kalah pandang nyampi sida mopi sida moyo. Ngantor pinjam Wiwi. Mas Tegian. Sajake nyoto Kabeh welingku rino lan wengine aja nganti kembung. Aja pendesak kalah pandang nyampi Sida mopi sida moyo. Bumi Ase Mbak Eli Remawati sehat selalu. Kersing gede dhuwur. dasar bagus pasuryane semanis oyo kabeh iku enggal aku tansah mangan samangane iso ketemu nanging
Awan punya dilatih terus sih. Ya. Pak Demarno asik. Monggo Pak Di. Monggo. Yo yo yo. Mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah pisian amarga eling bukan semati mutiara tetake lancir kuning aku mangkene pacar baruku rumangsaku karena karo milah-milih pacarku sing anyar tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing mati apa Pak De? Oh ya, mau bengi terus montang manting. Monggo Pak Haji. Tanpa turu atiku tansah pisian. Amarga eling bukan semati mutiara tetake lancir kuning. Mandi aku mangkene rumangsaku teko karo milah-milih tak awemu tansah ngece sing teko jebul si kucing mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah pisian amarga eling bukan semati mutiara tetake lancir kuning Rekele ucul asik. Seragen digoyang. teko karo milah-milih Pak Pando yuk Mas Wanto dari Paguyuban Guyub Rukun. Mari tampil ayo. Rondo kempling cok spesial kagem keluarga besar almarhum Boko Salimin. Mantap semangat. Rekele ucul. Ayo. Guyub Rukun Seragen. Pacarku iki sing anyar. Ayo, kate tidak pundi, kate ngaren. Awe nasi dewean apa ora wedi datang amar mulung-mulung baik. Mobil wong lakan golek momongan. Niki blojo nopo bayu pade pindahan. Ampun kula Mas jenengan ampun kuciwa kula pancen rondo. Mas Sugeng ayo Mas Sugeng. Ayo Paguyuban Guyub Rukun Mas Sugeng. Bonceng pasar paing. Awan rondo kanggoku ora patek
rasane kowe ning ngendi kelakatku wajah nyupiani atiku sujono telingsingan mas telingsingan kencan karo wanita liya Semar Ayo Bu Sri Mursiah ayo joget Pak ngersake gubuk asmara arisan Pak aduh bablas